Sore iku udan deres wis mandeg, ninggalake hawa adem lan peteng. Aku mlaku dhewean liwati dalan cilik ing pinggir desa, nalika mripatku mandeg ing sawijining omah mangkrak sing wis suwe ditinggal. Omah iku katon medeni, tembok-temboke wis lumuten lan wit-witan garing ngobengi pekarangane. Nanging ana siji sing nggodho aku, lawang kayu sing lawas lan gedhe ing ngarep omah katon isih utuh lan kuat. Aku penasaran, kanthi alon-alon aku nyedak lawang kasebut. Kabeh katon sepi, mung swara kodhok ing sawah sing gremeng. Nalika tanganku arep nyekel gagang lawang, ujug-ujug ana swara cekikikan saka njero omah. Swara iku alon, nanging gawe uluku ajeg kabeh. Aku cepet-cepet narik tanganku, nanging wis telat. Lawang iku mbukak dhewe alon-alon. Mlebu wae, wis suwi aku ngenteni kowe. Swara lirih lan tuwa saka njero omah. Senajan wedi, rasa penasaran ngalahake wediku. Aku mlebu. Jerone omah luwih peteng tinimbang sing tak kira. Ambune lembab lan apet. Ing tengah ruangan ana sawijining kursi goyang sing lawas obah dhewe. Senajan ora ana wong sing lungguh ing kono, aku nyedak. Banjur swara cekikikan mau teka maneh luwih banter. Nek kowe goleki aku ana ning kene. Swara saka mburi. Aku noleh ana wanita tuwa rambuté putih kabeh, nganggo kebaya lawas. Wajahe pucet lan mripate ireng tanpa pupil. Dheweke ora mlaku, nanging ngambang nyedak marang aku. Aku kaget, kaku ora bisa obah. Kowe sing liwati lawang kule, saiki kowe wis dadi bagiane omah iki, ujare wanita iku karo mesem medeni. Aku mlayu, nanging saben aku arep metu, lawang kasebut wis ana ing ngarepku maneh. Kabeh lawan lang jendela ing omah dadi kaya lawang sing padha, sing ora ana dalan keluare. Aku mlayu ngubengi omah sing gedhe, nanging ora nemokake dalan metu. Wanita tuwa mau cekikikan, banjur suarane dadi pirang-pirang saka kabeh penjuru omah. Aku mandeg, kesel. Banjur ana lawang siji cilik ing pojok ruangan sing mbukak dhewe. Lawang iku kaya lawang jeding. Aku cepet-cepet mlebu ngunci lawang saka njero. Ing njero jeding iku ana kaca. Aku ngaca lan kaget banget. Wajahku dadi pucet, mripatku ireng tanpa pupil, persis kaya wanita tuwa mau. Ing sandingku ana tulisan ing tembok, sapa sing mlebu lawang lawas bakal dadi lawang lawas. Aku kaget. Banjur ana swara cekikikan saka mburiku. Lawange dibuka alon-alon. Ing kono ana wong lanang 6 sing katon penasaran arep mlebu nyeding. Aku arep ngelingake, nanging swaraku mung dadi cekikikan. Aku ora bisa ngomong, mung bisa ngguyu. Lan aku ngerti aku wis dadi penjaga anyar saka omah mangkrak iki, ngenteni korban sabanjure.